Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Wal maqalatu salisata asyrata utawi maqalah kang nomor 13 iku kala dawuh sapa Syekh Hasan Al-Basri aidun halimaneh, man arada dunya wa khtaraha 'alal akhirati aqabahu Allahu bi sitti uqubatin. Sapa wonge sing dikarepaken niku donya, sing dipilih donya ngalahno akhirate, salate sampai ditinggal, posone ditinggal, merga milih sibuk kelakuan donya tok, bakal disiksa 6 siksaan. Man utawi sapane wong iku arada ngarepaken sapa man ad-dunya ing donya, wa khtara lan milih sapa wong hae dunya alal akhirati ngalahaken ing ngatasi akhirat, aqaba mengko nyiksa ing man sapa Allah bisiti uqubatin kelawan 6 pira-pira siksaan. Salatun utawi telung siksa iku fid dunya ing dalem ana donya, wa salatun utawi telung siksa iku fil akhirati ing dalem akhirat. Amma salasu anapun utawi telung siksa alati hiya kang utawi salas iku fid dunya ing dalem donya, iku fa amalun mongko angen-angen laisa kang ora ana iku lahu keduwe amal apa muntahan katoke, angen-angen sing gak ana katoke, tiada habis angen-angene. Akhire sembo warang diangen-angen itu jenenge mboten nenten tutuke. Ruwiya dan riwayataken apa ana satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku masalah ngumpamaaken sapa Kanjeng Nabi al insana ing menungsa, wal amala lan angen-angen, wal ajala lan mangsane mati. Famasala mongko ngumpamaaken sapa Kanjeng Nabi al ajala ing ajal, ilajani bihi maring lambunge wong, wal amala lan ing angen-angen amamahu ing dalem ngarepe wong, jane iki pinggir kena. Fa bainama huwa yatlubu al amala amamahu id atahul ajalu. Fa bainama huwa mongko ing dalem antarane utawi insan iku yatlubu nyobro sapa insan al amala ing angen-angen amamahu ing dalem ngarepe insan, id ata dumada tumeka hu ingsan apa al ajalu mangsane mati. Fa khatalaja mongko nyabut apa ajal hu ing insan, ibake mangsane mati teka dicabut, angen-angene durung mari. Ayin tajaa tegese ngelepas apa ajal hu ing insan. Rawa ngriwayataken ing hadis sapa Ibnu Abi Dunya. Waruwiya lan den riwayataken apa annahu satuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kan kam min mustaqbilin yauman la yastakmilu wa muntadhirin ghadan la yablughu. Pirang-pirang ana wong sing madhep sedina iki mang, ngono iku gak iso mari sedina, mati tengah-tengahe. Pirang-pirang wong sing ngenteni esuk dadak enggak urip sampai esuk. Kam pirang-pirang min mustaqbilin utawi wong sing madhep yauman ing dalem sedina, iku la yastakmilu ora bisa nyempurnakno sapa wong ing dina. Wa muntazirin lan pirang-pirang wong sing nunggu ngenteni hodan
ing dalem sesuk ngenteni esuk iku laya beluhu ora tumeka sapa wong hu ing esuk. Laun nazartum ilal ajali wa masirihi la abghattumul amala wa ghururahu. Laun nazartum lamun angen-angen sapa sira kabeh ilal ajali maring ajal masane mati wa masirihi lan nggon melakune ajal la abghattum mongko yektine bendu sapa sira kabeh al amala ing angen-angen wa ghururahu lan ing tipuane amal. Rawang riwayataken ing hadis sapa At-Tailami Imam At-Tailami. Wa khirsun ghalibun laisa lahu qanaatun. Wa khirsun lan kepingin ghalibun kang banget. Duwe kepinginan sing gak kena diimpet. Luba. Laisa kang ora ana iku lahu ketuwe khirsun apa qanaatun neriman. Iki termasuk penyiksaan iki. Duwe kepingin sing nemen gak iso neriman blas wis. Iki termasuk penyiksaan. Akhirnya golek-golekno. Al khirsu yaslubu fadha ilan nafsi. Al khirsu mengko utahi banget kepingine iku yaslubu bisa ndedel utawa bisa ngerusak apa khirsu fadha ilan nafsi ing pira-pira kautamaane ati. Wayamna ulan bisa nyegah apa al khirsu minat tawafuri saking nyempurnaaken alal ibadati ing atase ibadah. Mboten saged sempurna malih ibadahe. Sebabe nguber kepinginane sing gak kena diempet wae. Waya ba'atu ala tawarruti fi syubuhati. Waya ba'atu lan dorong nyebabaken dorong apa al khirsu ala tawarruti ing atase sembrono utawa ngelakoni fi syubuhati ing dalam pira-pira kelakuan syubhat. Walaysa lil haris ghayatun maqsudatun walaysa lan ora ana iku lil harisi keduwe wong kang banget kepingine apa ghayatun ghaya katokan utawa patokan maqsudatun kang den sejo. Gak duwe nggon sing pasti tujuane. Gak ana katoke lah. Yakifu kang mandek sapa haris sapa wong indah ing dalem sandinge ghaya. Wala nihayatun lan ora ana nihaya ora ana pungkasan mahdudatun kang den batesi yaqna'u kang bisa neriman sapa wong biya kelawan nihaya di annau krana sak temene haris wong sing banget kepingine niku wae iku idza wasala nalikane tumeka sapa haris bil khirsi kelawan kepingine ilama maring perkara amala kang wis angen-angen sapa haris agharra dzalika agharra mongko bojo agharra mongko bojo hu ing haris apa dzalika mengkono wasola biyadatil khirsi kelawan nambahi kepingine wal amal lan angen-angene wa ilam yasil lan lamun ora nutuk yang sing diangen-angeni enggak tercapai ro'a mongko ningali sapa haris yudo atal ghina ing kasiya-siya ini suge lauman ing maido suge ini malah dipaido kesia-sia suge iki wasara bimasalah famin rojaihi abasato amalan wasara lan dadi sapa haris bima kelawan barang salah kang wis dhisik apa mah min rojai saking karepe saking arep-arepe haris iku abasato luwe jembar apane amalan
angen-angene. Wa ukhidha minhu halawatul ibadati, iki siksa sing nomor 3. Wa ukhidha lan den alap minhu saking wong man arodat dunya iki mang. Apa halawatul ibadati manise ibadah. Ibadah niku mboten krasa enak blas. Gara-gara sibuk niku wau, sibuk dunya terus. Dadi lek ibadah iku kudu cepet ndang mencolot ae. Ndang leren. Akhirnya sampai ibadah ditinggal. Bitasyahulihi krana sibuke wong, sibuke man arodat dunya iku mang anha saking ninggalno ibadahe. Pun iku wis 3. Lah lek senggene akhirat napa siksane? Wa amma salasu anapun utawi 3. Alati hiya kang utawi salah iku fil akhirati ing dalam akhirat. Iku fahaulu yaumil qiyamati mongko pekewoe dina kiamat. Pekewuh menakutkannya hari kiamat. Ai fahiya tegese monggo utawi kiamat iku umurun pira-pira perkara. Ai fahiya umurun makhufatun wa mufziatun. Berarti niki fahiya niki monggo utawi as-salas niki. Ai fahiya tegese monggo utawi as-salas iku umurun pira-pira perkara makhufatun kang den. Makhufatun kang den wedeni. Wa mufziatun lan kang ngagetaken. Yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Perkara 3 iki perkara yang menakutkan, yang mengagetkan datangnya nanti di hari kiamat. Wal hisabu lan hisab lan jeratan hitung-hitungan asyadidu kang banget. Hisabe sewara hisabe. Entek-entekan sampai diteliti kuwabe. Wa utawi hisab asyadid, hisab sing banget iku hisabul munaqasyati, hisab koret-koret. Hisab sampai sing paling cilik dihisab kabeh. Yang munaqasah. Hisab sing ditandes-tandes ini. Hisab sampai koret-koret. Wal hasratu lan nelongso atawilatu kang dawa. Ail huznu tegese susah almati tukang dawa bisa babi ta'abi kelawan sebab kangelan asyadidi kang banget. Iki jange siksane tenggene lek wis dina kiamat. Wal maqalatu rabi'ata asyrata, maqalah sing nomor 14 zakat sakmenten mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya amin ya rabbal alamin.